Ponorogo langgeng salaminyo tepuk tangan kagem pepadi Ponorogo. Ngiringi dalang sing duwe basic kerawitan kuat ngono malah spontanitasé medeni ya kok. Nah iya. Ya ora sesuai karo notasi ya ora dadi ngopo ngono. Iki sowan ana ngendi? Iki sowan ana Balai Desa Bandararim Kecamatan Badegan Ponorogo Jawa Timur. Alhamdulillah demak awake dhewe bisa srawung karo masyarakat kene ngiras pantes nderek tepang gladi wanuh kelawan kadang-kadang seniman ing wewengkon Ponorogo. Heeh. Niate awake dhewe sekawit mung kepengin jembarke srawung lan paseduluran kelawan warga masyarakat kene. Muga-muga kanthi lantaran pagelaran wayang kulit iki bisa kanggo ajang manunggaling warga masyarakat sekitar ya no. Heeh. Tepuk tangan kagem warga Badegan Ponorogo. Nah. Peniki dalam rangka halal bihalal Kepati Kabupaten Ponorogo ya no. Kang sejatine wis lumadi maka PKP dianake kanthi rutin saben taun. Ya nak, tak sesuwun ana ngarsane Gusti Kang Maha Gaib muga-muga Pepadi Ponorogo tetep lestari lan bisa ngrembakake jagating pakeliran ing wewengkon Ponorogo kene. Allahumma lan aku ngaturke sugeng riyadi ya nak. Aku nuwun pangapura. Minal aidin wal faidin mohon nafkah lahir dan batin. Oh, kok dadi nafkah? Bari yo ngene iki sing njaluk ngapura ora mung manungsa karo menungsa ya nok. Lah sapa? Lah gene ATM ke yo njaluk ngapura. Lah anggere dijupuk, maaf saldo Anda tidak cukup. Lah iya ora dadi ngopo. Bengi iki sowan ora ijen ya iki disengkuyung dening kanca-kanca dalang-dalang muda uga pengrawit iki adi-adiku kabeh lan para pesinden. Ngono. Aku melu bungah ya nek melu mongkok dene Kutha Ponorogo Kabupaten Ponorogo saiki padha tukul calon-calon seniman hebat. Heeh. Iki dipandhegani dening Mas Prabowo Subianto. Nggih, matur nuwun Dik Prabowo. Iki iso waduh banget ha ya. Ning kaya baraan. Ngono matur nuwun. Ngono ya nak iki kanggo hangemeni wekdal ya di walik pelok emas. Yo kanca ing dhisik pira
mboke bocah-bocah. Asmane Mbak Mambaul Hasanah, sarjana seni. Asline saka Trenggalek. Oh nggih. Terus sebelah ngono aku lho urung tepung to. Heeh. Sing genah kebayake wul lah jane. Seragam dikai ndok cecak barang saiki. Pinter lik lah iki sing milenial ya ora apa ya. Kaya ndok cecak. Iki sing sebelah paling asma sing gede cobi katuran lepeng duit. Iya, sendalu Pak Jamal. Nggih. Dipun tepangaken kula paring asma Rate Wijasana. Oh, DRT. Iki dalem saking pundi, Dik? Saking mriki mawon. Oh, saking mriki. 150 meter dari Bali Desa. Nggih. Oh. Iki putrane Pak Dalang Prayit, heeh. Pak Prayit keleren, Nduk. Heeh, iki wis esuk piyaine. Jan gulung kloso, lah kabar gulung meneh. Wah, kira-kira video sing tumandang wis. Elok. Dasare yo dalang MC suarane yo apik. Aku diaturi bawa yo enak. Terus sebelah asmane Mbak sinten, Mbak? Bener. Belum sendalu Bapak. Nggih. Nggih, nderek tepan kula Mika. Oh, Mbak Mika. Saking pundi, Mbak? Saking kidul mriku. Saking kidul. Nggih. Sampun peputra. Oh, derek. Derek kalih. Derek cinta derek. Oh, sebentar. Aslinipun mriki nggih. Nggih, sendalu Mas Dana. Nggih. Nggih kula Marfuah. Bawa Mbak Marfuah. Aslinipun saking pundi? Saking mriki kemawon. Dalem? Mriki kemawon. Oh, saking mriki. Kabupaten mriki ngono maksudnya. Dan sepupu ilo-ilo istri adik nom-nom bagus-bagus iki nom-nom. Iki kok bayare nganggo KTP. Lho, kok KTP piye? Dadi kok sing umure 17 tahun bayare ya 17.000. Umure 30 tahun ya 30.000. Ini sih jadi kelas itu tak yo. So langsung suwuk. Paling asma sinten Bayu Sundalu. Sugeng dalu Mbak Nimbo yang canggih. Ya, betul. Iki ketoke adik kelasku ketoke lho. Ketoke. Dipun tepangaken kula Utari, Mas. Oh, Mbak Utari. Saking pundi, Mbak? Mas saking Jambon iki kidul mriku mawon. Bensin katuran pinaras. Siap. Ya, Mbak Uun. Angger cepaki pecel Ponorogo. Oh, nggih siap. Matur nuwun. Injih. Nek boten itu jenengan ate derek Cipen Idol nggih, Pak. Injih. Delok. Seangkatan kali Mbak Uun. Apa nggih? Nggih. Namun kula pinggingipun. Oh, boten apa-apa. Injih. Matur nuwun, iki aku tak nyuwun Mbak Ul dhisik. Nuwun sing jineman sik wae. Saya halus, saya kasar. Ayo. Alhamdulillah nggih. Sedap kula selani nggih. Menawi boten kentu Bapak Haji Sugiri Sandoko SEFSI selaku Bupati Ponorogo periode kedua, gitu, wau. Bapak Haji Sinarto SKRPFC Ketua Pepadi Provinsi Jatim. Bapak Haji Amin Sarjana Hukum mantan Bupati Ponorogo. Bapak Moh Moklas Esos NN Camat Badegan. Bapak Sutanto Kepala Desa Bandaralim 3 periode. Bapak Dr. Andes Sindu Parwoto MSI Ketua Pepadi Kabupaten Ponorogo. Lajeng Pepadi Kota Madiun Kabupaten Ngawi Kabupaten Trenggalek. Seluruh tamu undang warga Desa Bandaralim Badegan Ponorogo. Segenap pengurus dan anggota Pepadi Kabupaten Ponorogo. Ugi datang kanton Pakoso Paguyuban Kerabat Keraton Surakarta Gebang Tinatar Ponorogo. Kita Aul. Oke, ugi pepunden-pepunden kula dalang-dalang senior, Oke. dalang muda se Kabupaten Ponorogo ugi rawuh Mas. Alhamdulillah.
Datang kantor ugi dalang sepuh Ponorogo kathah ingkang pangestoni gitu. Nggih menika Ki Yatno Banda Darsono, Ki Marsudi Bawaksana, Ki Haryo Prayitno, Ki Sumanto Eskar, Ki Mus Mujiono SSN, Ki Jarod Sadono lan daftar dalang muda yang hadir Ki Ilham Pupuh Wibowo, Ki Benggol Joyo, Ki Aksana, Ki Rindra, Ki Fatih Masega. Begini kan udah semangat ya Mas. Terus pundi? Lah pengerawitnya semua kompak banget. Wah. Padahal ini perdana loh. Saya sedang ngiringi Mas Bermoro baru pertama kali tepuk tangan kagem. Pengerawit. Ya, Ponorogo. Dasare lulusan siap. Lho menika kata sing ke SMA Mas. SMA. Alhamdulillah. Wah, kok sing bonang JTK kok. Ledruk. Kamu SD lho. Sing bonang niku kanca zaman SMKI pacare akeh kuwi. Oh. Wis kok ngerti wis. Nggih. Putranipun Bapak Mas, Hugo. nggih, Pak Hugo, Mas Didi, nggih. Lah niku bola kula pas anu ujian SMKI maju gendang. Maju gendang kula maju reta apa gender ketoke. Ya Dik ya. Heeh. Ning Pak anggere wayah dadi resik, wonge turu terus aku dadak bukan ning kos. Nanti saya. Jadi ini kartunya tak cekel nih. Ya saiki wis elok dadi julagan blakon. Cakra Golek Manggala. TikTok wis alang-alang, guys. Ngono kae nggih, matur nuwun. Monggo, Pak Ul. Matur nuwun apa? Nah, Bawa kemawon nggih. Monggo. Laras pelok adat nom. Nggih. Ya sumono Kinanti Semarangan, ora tau metu bapak ini. Pokoknya sing diatur ning Ponorogo iki sing barang-barang sing ora tau metu. Lakone ya arang-arang metu. Di sastrane disusun ya, pakai tang elek-elekan ya, Mak. Ngono. Monggo. Bapak Bupati Tasikmalaya. Oh, iya. Bapak Sinarno tasih. Oh, nggih, kami jatuh di Pinarak. Enggak. Mileting bicara Monggo mangke Bapak Sindu Parwoto. Keparenga pinarak minggah Bapak. Kalian Pak Prayit. Monggo. cukup reh budaya Kalian Bapak Sinarto minangka Ketua Kopadi Provinsi Jatim. Monggo Bapak kula aturi pinarak minggah. Nggih. dasar kabruwe
Baturke napa, Mbak Uul? Langgam impenku. Oke, nggih, monggo. Langgam impenku. Wes Kerawang Priagung luhur kabeh ya Mak. Wes luar biasa. Wah Mas Yogi Bagong dari Kota Madiun. Pelawak nih, pelawak nih. Petani pelawak kabeh niki lho niki. Nggih. Wah luar biasa. Pun ngapok teng Ponorogo nggih. Wonten Pak, wonten. Ngene niki Ponorogo ngene niki. Luar biasa. Mugi Luar biasa. Tepuk tangan. Panjenengan tidak bikin ini betul berkah. Betul hiburan. Berkah kami jenengan mugi-mugi bar niki payu. Amin. Saya to, Pak? Saya lho niku. Mesti nek karo rekaman dintai ya. Binjing kundur mboten pareng pamit. Nek ora mau ketuane kudu ngilange niku dene mesti dipamit iki. Ngaten nggih. Termasuk pengawit. Nggih. Awake dhewe ndek tugas. Nggih. Nek pas ngene iki pancen kita nyuguhi. Jadi ojo mikir anglok. Nek isine ngeten nggih Pak, betul. Betul.
Klope napa isine kan? Pokoknya orang kena mikir. Pramila di KTP kalau mau gitu. Nggak begitu. Bapak pas ini nggih kecak luberan mau soda. Soda kau orang butuh duit seni. Napa? Ngaten mriku. Kan malih namun saged matur nuwun yen pangapunten lho pilih saking Bupati Ponorogo mboten saged nyebut ingkang langkung. Gitu nggih. Pokoke penting pohon kapok. Siap. Dipun pangapunten Mbak, kados anu dawuh kalau panjenengan kalau bengko gitu. Wis wanci-wanci napa Kabupaten Ponorogo bingung pados dewan juri niki Mbak Ukul siap. Gitu nggih. Dan iki keresan 10 Mei mangke diputugasi saking UNES Universitas Semarang ketempatan seleksi sinden idol. Pesertanya tadi Mbak Rate. Oh, ini kisah aku bu ya ini. Bojoku barang. Wis ra aku wis. Anu buyakno Gondo Darsono badhe nderek. Oh kan? Nggih. Pon, niki mani saking no. Mungkin Mbak Ul mengke pas lho ya. 10 Mei. Pandan baru Ngangge mic ya Allah. Ponorogo menika setiap tahun setiap diadakan lomba sinden menika mesti wonten peserta saking Ponorogo Mas dan selalu masuk grand final. Tepuk tangan ya Ponorogo. Pasti ada bibit kok Pak. Pasti. Kula derek lomba tahun 2016 lajeng bibar menika kula dipun ditugasi menjadi juri lan delalah menika mesti wonten saking Ponorogo. Luar biasa. Golek tambah bensin. Keren sekali Ponorogo. Ngelemi ra golek tambah bensin. Kula kepanaken niki mantan sinden idol Indonesia. Nggih. Terus Ilan Dewi ini nggih mantan sinden Ancur nggih. Sampai utari. monggo dipun lajeng niki lawase apa bawase? Monggo Mas Yogi nggih, monggo. Monggo Pak. Pakai banyak punden insan di Surabaya menawi badhe paring dawuh. Monggo. Monggo Pak. Nuwun sewu. Dumateng nang dalan nggih. Kula minangka sesepuh dalang Ponorogo iki pengkarokan di dalang Ponorogo. Nun sewu Mbah, beneran pikantuk salam saking Bapak kula Pak Mulyono Semarang. Oh nggih, Pak Mul. Nggih. Nggih, sehat nggih. Alhamdulillah Mbah pangestunipun. Kula niki sing ora sehat pepikirane, Mas. Ngarep tangga. Kok ngaku tenaga. Angin sambutanipun panjenengan tesih jos kok Mbah. Estu. Wah, napa mleh niki usum niki, Mas. Terus pundi, Pak? Nyabet kono nyabet kene. Ngenyek. Nun sewu. Nggih, nggih. Sareng kula wau ningali kangge penyanyi asta terus kengetan anak kula anang nak purbo. Ini persis. Oh, nggih. Ayo beranten yo murid. Nggih, Nggih, ponakan. Nggih. Dados ibu kula menika rayinipun Pak Purbasmara Cer. Sami kan kula nggih. Rayi nak ndulur apa? Kali jenengan niku. Kali Pak Purbo. Arep kowe. Pun genake. Ngono. Mugi-mugi sak paripurnanipun panjenengan asta wonten Ponorogo, nah pinaringan Bayu ora laris ning Bayu. Kemudian disuwargi Mas Darman lo, kowe besok ora laris ning Bayu. Nek Bayu mesti laris, nek laris urung kawan nek oleh duit. Nek Bayu mesti oleh duit. Nek bengi iki blas. Ngaraketaken supekete kekadangan. Nggih. Siap Mbah, pokoke nuwun pangestu panjenengan. Mugi-mugi panjang yuswa kados panjenengan. Amin, amin. Sing penting gelem lonte yo alhamdulillah. Pripun? Contohnya sing di rumah. Nggih, matur nuwun panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kagem nyopeketaken sing kekadangan, ngraketaken sing katresnan watipun Semarang kaliyan Ponorogo. Siap. Nggih, Siap. monggo naik badhe bawane wis gender. Jadi Mas dipun titik selindro Mas. Nah, Ponakan kagem Mbah Yatno.
Suarane Sujo sae Sujo ki ora mung suarane tok kelakuane bener ya. Triwarna kinarya jangkeping warni karya saping pan tinon sudah bisa Jane piye to jane iki? Jenengan nyuwun preso kok diseneni putune. Ha iya to. Wedine bae samar kleru Nah, gitu. apa iki bawa podang kuning Saya malih ngurung berarti katon semu sunaring kang candhe ayu iki cerita dalam sumoroton tinggal di daerahnya ora. Iso nek anggere ngaku nek seneng ae. Bagus ilangnya. tibake nopo gak utari dilanggar mawon. oh Langgar witane ayu. nopo unan-unan slindru Mboten. Langgar ngisi telih. Lumangan Mas. ya banyak no gak utari ini wano putu penjenengan Nggih. oh Nek enten omah. oh Nek ning panggung yo di sing kecekel. Lah napa sik jalan? Heh? Napa sik jalan? Oh, siap. Ini langgar itu.